seni sandiwara Wiramandala pimpinane Mas Raden alamate saking desa Tulang Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu Provinsi Jawa Barat sedaya sami nyakseni sedaya sami mirengaken cariosan lelampang siang puniki pilih wonten kesawonan kula srencang separakan nyuwun jembaring pangapura nyuwun agung ing pangapunten sekatahe kalepatan ngaturaken salam hormat Bapakku Haji Ali minangkane bapakku tuan rumah sedaya sami nyakseni sedaya sami mirengaken sedaya sami ngaturaken malih salam hormat dumateng sesepuh Bulak Lor sedaya sami nyakseni sedaya sami arawu sedaya sami kumpul sedaya sami eling-eling mangkane eling-eling mumpung dunya cirine kegawang janji adate kegawa minggat rela mati korban jiwa membela ning kebajikan seniman lan seniwanti manunggaling budaya seni warisan sing para wali warisan sing nenek moyang saumur abdi bakal ilang bribakasirna aduh Kang Woki minangka ayae isa saking bakung lor ciriwan cibak jadiri ketulis kegawang janji adate kegawa minggat rela mati korban jiwa aduh Bunda Neni Dwi Puji Haruka sing duwe Wiramandala aja lali selawase sarmaya denokek di punde deno najan naragane paanggang nanging batin bebarengan wong becik pasti ketitik pasti ketitik sang kuryang kaawana mudag-mudag dayang sumbi rasa edan penasaran yen durung laksana diri yen durung dadi sawiji dilali-lali bisa lali dilipur ora kelipur nambah lawas gawe kelingan nambah lawas gawe kedanan aduh Kang Oki minangka ayah isa saking bakung lor
sagelewang godong pari udah lari dapat tibur nasib orang siapa yang tahu siapa yang tahu bapakmu Haji Ali pinangkan tuan nama dewek mau pulang dulu godong borak singan pangi gawe gagas maya selawasi gawe gagas ning pikiran patra wis rawe kuning kembang demene kepati wasa sayang pisan ngakalane sing bisa Mas Dokter Udi sampulali selawas gawe sumedot rasane ngati gawe sumedot rasane ngati diri wanci baca diri ketulis gawan janji mama rere sing tubuh kidung jangkrik dami semelang di tinggal hari sareng kangku waru sing ganteng dewek sareng ibuku pujai gede aja lok digawe lamun cirine kegawa janji sekarung kiri gambar watu welan pisan kaya kaca ning lahir angger mung diri ning batin tetep ngakui sagelewang godonge pari udah lari dapat diburu nasib orang siapa yang tahu gender kawat gender pancing Mas Dokter ini serem mama rere sing tubuh gede aja lok di